penyerahan tokoh wayang Parikesit. Nyariosaken Parikesit putra Raden Abimanyu saha Dewi Utami dados narendra ing Hastinapura. Sasampunipun pralaya ageng perang Bharatayuda Yuda cariyos menika ngandhut piulang adiluhung minangka pralambang tumrap estuning gumantining kepemimpinan ewahing jaman saking paperangan dados tata tentrem lan rahayu. Saha minangka panyelih bilih generasi anem kagungan jejibahan suci anggenipun ngerakit malih kerajaan kanthi jiwa utama. Sengit saha batas satru murih karaharjan prasaja saged kasembadan titiwanci ing gumelaning Nuswantara kepara nyata saking titah bangsa manca sami sancut gumregut melik nyuraosi nyecep katiasan uga kaindahan kabudayan adiluhung kang edipeni lan ngangeni. Muga aji kajen luhur prabawaning budaya nagari. Pungkasan ing atur kawula wabil topik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sami. Om Santi Santi Om. Namo Buddhaya. Sugeng hamriksani.
Piturung kasliring samira nomre Sekar maweh raras retnaning driya butuh kunggir wong bagus parikesit wonten dawuh timbalan Kanjeng Eyang purnaning perang Baratayuda para pepundhenmu Pandhawa wis padha gumolong rembag semono uga para kawula uga wis padha nunggal swara matah sira supaya dadi song-song mahkotaning praja Ngastina kang mangkono parikesit dak suwun sira aja nganti mangrutingal aja mandheg mangu aja nganti kelangan kiblating kautaman lan jering bebener tatanen rasamu tatanen jiwamu merga dadi ratu kuwi dudu mujudake bubungah nanging iku amanah tegese dadi ratu kuwi kudu tanggung jawab sak utuhe tumrap negara lan para kawula dadi yen sira wis saguh aja golek sugih yen wis sagah aja golek turah yen wis gelem aja banjur golek pangalem kulup parikesit duh Kanjeng Eyang jimat pepundhen kula ingkang wayah ngrumaosi cubluk cupeting nalar tuna ing budi cingkrang ing samukawis Eyang negari Ngastina ingkang semanten wiyaripun menika lajeng menapa ingkang saged kula udhahaken kangge nusa bangsa negari ingkang semanten tebanipun Eyang Parikesit rungokno ya nggir wong tuamu kang wis nyuwarga ya putraku Abimanyu iku ngrakit kekendelan jroning perang gedhe Baratayuda gugur pengawak kusuma bangsa ya merga ngandhemi jiwa kasatriyane bareng sira Parikesit iku anak Abimanyu digadang-gadang dening kabeh eyang lan para kawula supaya besok bisa nyekel panguwasa praja nanging sawijining ratu mono dudu barang kang gampang merga apa merga ratu iku beda lawan kawula yen kawula nang ukur marang kudrate nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan ngatur kendho kenceng ing pernatan amis bajining kahanan mula Parikesit
Sawijining ratu mono kudu ngastadaya panguwasa luhur ngambil gawe ping widi. Kudu wibawa pinter piguna pilah ora pilih-pilih lan kudu tansah ngedohi marang piyala. Pinter tegese sugih kawruh, sugih iguh partikel. Ingkang tumanjane bakal bisa kinarya ngenthengake jejiban. Dene piguna wong dadi ratu mono kejaba kudu pinter, uga tansah kulina nanjake guna kapinterane supaya murakabi kanggo bebrayan agung, murakabi keluarga lan murakabi kanggo awake dhewe. Dene pilah wong dadi ratu mono kudu ngerti mapan nggawa umpan. Merga ratu iku kiblating susila, banjur ora pilih-pilih. Tegese wong jumeneng nata mono uripe kudu tansah merdika, aja nganti kabanda dening rasa bungah lan susah kang pungkasan ngedohi piyala. Tegese kudu tansah sumingkir saka sakabehing wujud maksiat. Saikian babakan pinter banjur tekan ngendi kapinteranmu? Senadyan direwangi uragat pirang-pirang yuta, mongko para kawula ingkang padha kesrakat iku mbutuhake kudu sinurung kanthi pamecut supaya gumregut lan darbe partikel saka ratu ingkang jembar wawasane. Mulai cak-cakane uripmu padinan mung kaya ngono kuwi, kaya ora pantes lamun tu anak Abimanyu putu Arjuna kok bakal ngembat kawibawan dadi ratu ing praja Ngastina. Kula Gus Ndara Parikesit sampun sumengka raosipun mundhak tumpangsuh Kyai Semar. Umpama aku mati wae kepiye Kyai? Ampun Den. Ngaten nggih Gus. Eyangmu nggih Ndara Janaka niku piantune ladak lirih
niku pun kawit riyin. Merga kula niku ngemong keng eyang niku bebasan wiwit kuncung nganti gelung, piyayine pancen ladak lirih. Mula yen paring piwucal lan paring duka, kala-kala nggih mawi pasemon. Mula Eyangmu Arjuna nuturi kanthi pamecut rembug sing kaya ngoten niku mboten luput. Merga dadi wong tuwa niku nek kawruhe dienggo dhewe niku mboten becik. Lan wong tuwa niku nek ngandhani anak putu niku mboten wonten sing ajeng njlomprongake. Pun Den, saniki mang golek dalan sing sakmestine. Mumpung sampean isih jembar kalangane isih padhang rembulane. Mang tindakke sak becik-becike merga sampean iku diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusa bangsa lan negari Ndara. Caritane Satriya Linuwih amaradi mring kautaman tan pegat mring pangestine. Oh Kyai, biar padang trawangan persasat lumampah ing wanci panglong kepapak obor sosro. Dupe aku midhanget kabeh pengendikane Kyai Semar kang mangkono. Tak suwun namung puja sesanti lan puja mantra. Pangestune para sepuh uga pangestune Kyai Nayantaka. Muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku, akal lan budi dadi cagakku. Kapitayan dadi gegondelanku, sabar dadi pusakaku. Darma kautaman dadi jejibanku lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Inggih. Mang percaya mawon. Sinartan manteping rasa tumemeng tumindak sarta linambaran ati suci pepayung budi rahayu. Sapa sing darbe sedya hayu mesti bakal manggih rahayu, Den.
kowe Dursabala. Ih, kula wonten dawuh paman ngerti endu. Wah. Ih, kula wonten dawuh man. Dina iki wanci kang prayoga kanggo nindakake rantawanan Karti Sampeka ngobak-obak banyu bening ngrubuhke para Pandhawa kang lan kanggo males wirang udi tuwuh. Liripun kados pundi, Wawan? Lho, Dayang Swela. Sabubaring perang Baratayuda Pandhawa kang wis nganggep jaya ing perang wis boyong negara Ngastina mangka aku Kerti Windu anak Patih Harya Sengkuni sing nalika semana gugur merga seka Werkudara lan kowe Dayang Swela kuwi anak Aswatama lan Aswatama kuwi anak Pendhita Durna mangka mbahmu ya Pendhita Durna kuwi seda sia merga saka Pokale Tresna Jumena wong Pancala Radya kepara malah gugure Pendhita Durna ditigas janggane lan mestakane dinggo ontlang dinggo bal-balan dening Tresna Jumena anak Drupada lan kowe Dursabala. Dursabala kuwi anak Dursala, tegese kowe iki turase Raden Dursasana. Ingkang nalika semana Dursasana kuwi gugur merga awake dipoteng-poteng dening Werkudara lah. Mula sak lumrahe yen awake dhewe kudu nyuwargake wong tuwa males wirang marang wong Pandhawa. Lajeng caranipun kados pundi nggih? Lajeng Karti Sampeka menapa ingkang katindakaken Wawan? Suwalan Dursabala. Kaya kang wis nate dak kandhake yen awake dhewe kudu nindakake Rekadaya lan Karti Sampeka. Ngobak-obak banyu bening dadi dom sumuruping banyu. Bebeda api ruwang tenggiling apa mati. Kalenggan iki kabar wis sumebar yen to Parikesit anak Abimanyu putu Janaka ora suwe maneh bakal kawisuda jumeneng Ratu Ambawani negara ing Astina. Lah, saiki andum gawe Suwalan Dursabala piye carane kowe supaya nyabarake gagalke wisuda kuwi? Dene aku kang bakal lumarpana negara Pancala Raden Pancakusuma kuwi anak Pancawala, putune Raden Puntadewa. Lah, rening Pancawala ya wis mati, kudune Pancakusuma sing dadi ratu ing Astina. Merga kuwi putu mbarep Puntadewa ora kok malah Parikesit sing dadi ratu mula. Iki mengko Pancakusuma bakal dak pengaruhi supaya ora narimakake yen to Parikesit ingkang dadi ratu ing Astina. Wis ngono. Kula sampun ndungkap lan ngestakaken dawuh nggih, Man. Sendika ngestakaken dawuh lajeng bidalipun kapan iki, Man? Ora sangenteni sesuk-sesuk mumpung ana dalan prayoga. Dina iki uga diwiwiti Karti Sampeka iki. Budal dina iki uga kowe padha ning Astina. Dene aku ning Pancala Radya. Yen ngaten sewang-sewangan nyuwun pangestu kula inggih nyuwun pamit. Nyuwun pangestu Paman Kerti Windu Dayang Swela lan Dursabala ingkang padha praetung hati-hati.
pasewakan Yono ingkang sinedya Basuki ingkang pinanggih Rahayu ingkang tinemu anenggih negari Pundita ingkang kaeka adi dasa Purwa eka marang sawijadi linuwih dasa 10 Purwa marang wiwitan senadyan kathah titahing do ingkang sinungga ing Pratiwi kinasongan ing akasa ginapiting samudra racak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang ginupiting dalu samangke yekti ingkang sinebat negari Ngastina ya negari Gajahhoya ya Liman Benawi ya ing Guru Jenggala pramila winastan negari Astina karnada ing muni ingkang yasa Prabu Hastimurti Liman Benawi inggih Gajahhoya minangka pepaing ngeduk kunaning kono kinarya kedaton ing Dwipangga. Apatesna kinarya pambukaning kandha Saratri mangkawit upaya negari 100 tananduk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadosa. Dasar negari ingkang ngancik jaman Kalimatoya. Kali jaman Matoya ewah-ewahan. Paripurnaning perang Baratayuda Jaya binangun para Pandhawa nuli boyong wonten negari Ngastina. Yekti ngancik jaman anyar lan tatanan ninggal datana momoka lamun negari Ngastina kawis tinggal panjang punjung pasir wukir luh jinawi gemah ripah kerta tata turaharja tur dasar para kawulane sami sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari tu negaring Ngastina kena winastan negara ingkang gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse jero tancepe atuh marang kuncarane ngenguwung tejani ngambar arum kuntaping nagri lah sinentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Anyakrawati yekti ajejuluk Sri Maha Prabu Kalimatoya ya Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darmakusuma ya Prabu Darmawangsa ya Sang Dwija Kangka ya Sang Ajata Satru Nalendra ingkang berbudi pawalaksana tur hambek hangayomi dharma hangayomi agami suci hangayomi para kawula kang samya angreksa raharjaning nagri duwe hangayomi dhateng haing sapadha-padha hanggung hangaosi dhateng asanes kabunggal semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggunga nadyan Saratri tanana pedote nujuri sajuga sang nata keparang miyos tinangkil mungguing sitinggil pinaturata kadhep dening para kadang
Ngaglah Yayah Prayitna kewuh tuhu menika piswanipun satria ing Banjar Jumut kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena dene ingkang lenggah mabukuh amari kelu muka lir Kanjeng Pratiwi tuhu menika piswanipun pamadyaning Pandhawa satria ing Bana Keling kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi ya Dananjaya ya Kumbang ali-ali datan kantun piswanipun satria kembar kemanikan ingkang lenggah ing Mandaraka nenggih Raden Nakula saha Raden Sadewa nalika sematan kagiat kadara wekasan nampi rawuhnya ing Raka Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna mewah ingkang Raka Prabu Baladaya Prabu Balarama ya Resi Curiganata daya-daya den acarani kepareng lenggah jajaran Sang Nata sumorot cayane Yayah Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan lan Sang Hyang Brahma kocap rewu sing samekta mangono Sang Nata rasa medhar sabda dadi mangono panguntas marani drewa ingkang dereng kababaran lisan Sri Tinon Teng pasewakan busana maneka arna sebab puspiteng udyono
miang panjerah sawarukma renggeng manik noro Obro prabanyo kang sumirat kanyaring tejo kaliwaran leraki laci siring dadet wimbo kakanda inget katiuping samirana mandra sabaran mangambar kungas ngepeki madyaning pasewakan tandya Duh Koko Prabu ing Ndorowati miwah Koko Prabu ing Mandura. Saestu nyuwun pangapunten yen to Punta Dewa rumaos kebak ing dedosan lan dados sumbering kacintrakan. Nadyan kathah ingkang sami mestani bilih Baratayuda menika perang ingkang suci. Tetela mentol lan wengis kathah nuwuhaken pangorbanan saking para sepuh Bapa Guru Kadang Putra Sentana miwah para kawula ingkang boten ngertos kendhang kimpul pojok lereting lelampahan pating jerit reriyungan awit kasempya ing ngaredan wengising perang Baratayuda kanthi mekaten Kuhu Prabu tetela lamun kamulyaning para Pandhawa menika mawi ancik-ancik dateng bangke ning asanes Kuku Prabu Ndorowati. Jagat pangestu ngrawayah Bathara Jagat Yayi. Kula kinten namung janmu pinilih ingkang kuwawi narbuka kaendan ingkang kasimpen wonten salebeting kesusahan. Yayi. Kula aturi enget bilih tek liwering mubah musik ing kahanan menika mboten uwal saking pamurbaning Hyang Agung. Yayi, menawi mulat gelaring perang menika Pandhawa kebak ing dadosan. Mentala dhateng sedanipun para sepuh, para kadang lan para putra. Nanging nyatanipun Pandhawa menika satru ingkang pinangka dados dutaning pangeran. Ingkang kajibah ngayahi dharma suci dasaripun menapa? Sepisan
Pandhawa boten wenang anduwa dhateng kodrating pepesten bebasan kridaning ati datan kuwawa bedah garising mesti. Budidayaning manungsa tan sembodo ngungkuli purbaning kang kawasa kaping kalih. Baratayuda menika dados sarana kelampahaning ujaran kaul tagih tinagih miwah rampunging utang piutang. Ingkang kaping 3 Baratayuda dados sarana sirnaning budi candala. Icaling watak murka mus naning hambek nista sartane tindak siya ingkang sinandang dening para Kurawa menika Yai. Nuwun sewu Yai. Keparenga ingkang raka megat kelimah saking sawetawis malah saking wawasan kula samangke lajeng kula dherekaken damel lembaran enggal sejarah ingkang enggal ugi bangun dhateng kawontenanipun negari Ngastina Yai. Sampun sawetawis dangu para kawula menika nandhang sangsaya awit kajirat kamurkanipun Yai Prabu Duryudana. Samangke purnaning Baratayuda para Pandhawa menika ibarate wong gegawa ora saya enteng nanging malah saya abot merga kudu mbangun negeri Ngastina sakutuhe. Ya jabane ya jerone pramila kula suwun para Pandhawa sampun ngantos tetel jiwa kasatriyanipun lan lelabuhanipun mujudaken negari Ngastina ingkang enggal ingkang gemah ripala jinawi lan para kawulane ugi sami guyub rukun sami daya dinayan lan samat sinamadan Yai. Wah barepun to aji kakangku. Aku yo mathuk kelawan pangandikane Jlitheng Kresna kakangku. Lan aku yo mathuk marang bule kakangku. Perang Baratayuda wis rampung. Wah, mula saiki rasa dadak kesuwen Pandhawa saiki ayu enggal ngulir budi ngrembyake tangan jumangkake suku sengkut gumregut rumagang karya Yai Sina. Yo, Koko Prabu. Matur nuwun dhateng sedaya pangandikanipun ingkang makaten Koko Prabu. Ingkang rayi badhe netepi bawa leksana. Kula badhe lereh keprabon pramila ingkang rayipun punta nyuwun pangestu boten dangu malih kula badhe pisuda putu kula parikesit Koko Prabu. Duh Yai Prabu. Semanten agenging kadarman sartaning kawicaksanan paduka Yai. Kepareng badhe lereh keprabon uli masrahaken kamukten dhateng ingkang wayah pun parikesit. Mangke rumiyin Yai Prabu. Nuwun sewu. Lajeng mawi dasar menapa dening kang wayah parikesit badhe kawisuda jumeneng nata ing Ngastina. Mongko paduka menika gadah tedhak turun inggih menika ingkang wayah pun Pancakusuma, anak Pancawala. Nah inggih menapa kok malah lajeng matah dhateng putu Janaka inggih pun parikesit. Inggih, Koko Prabu. Mestinipun menika ugi mawi dasar lan wewaton sepisan sumpah kula nalika ngayahi Baratayuda nalika semanten para Pandhawa kinepung gelar baris Cakrabyuha. Monggo Abimanyu ingkang milujengaken kula lan inggih awit lelabetanipun Abimanyu sampun lila ngurbanaken jiwa lan raganipun kangge sarana milujengaken kula. Temah Abimanyu rinanjap gegaman dening para Kurawa temah gugur kanthi lelabetanipun Angga Wijaya kula lajeng sumpah prasetya menawi Pandhawa jaya ing Bratayuda tedhak turas Abimanyu ingkang badhe kula pasrahi ngasta bawat adil negari Ngastina. Kaping kalih parikesit menika darah panunggal trah Ngastina Mandura tuwin Wirata. Parikesit anak Abimanyu dene Abimanyu Yai anak Yai Arjuna. Arjuna putranipun Rama Prabu Pandhu nata Ngastina. Lajeng parikesit anak Abimanyu putra Sembadra dene Sembadra putra saking Mandura. Parikesit putranipun Eyang Utari.
Monggo Eyang Utari menika putranipun Eyang Bagindo Matswapati Wirata ingkang kaping 3 parekesit menika tedhak turasipun sadra ingkang sampun angregem wahyuning ratu lan wahyuning kraton. Janaka ngregem wahyu pepagem Makutha Rama, Abimanyu ngregem wahyu cakraning rat lan Widayat. Dene ingkang pungkasan kaping sekawan parikesit badhe kula jumenengaken ratu menika sinengkuyung dening para sepuh sentana miwah para kawula sakukuban negari Ngastina. Kanthi mekaten Kuku Prabu, kula wantun netepaken bilih wayah kula parikesit benjang ingkang jumeneng nata ing Ngastina Kuku Prabu. Kuku Prabu ing Ndwarawati saha Kuku Prabu ing Mandura. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra ngraketana wang sesangkana wang sesangka Nalendra mbek marwa sing sangka Katriku mulung mangrembahing madya kurada kura ora reka kiri Kuku Prabu keparenga kula sumalunung badhe matur Yaya Arjuna. Ana apa Yaya Arjuna matur sembah nuwun dene Kuku Prabu netepaken bilih putu kula parikesit ingkang supados jumeneng nata ngrenggani Urayagung negari Ngastina. Nanging nyuwun pangapunten wale-wale menapa bilih ingkang wayah pun paripurna kalenggahan menika kisah saking kasatriyan inggih labet nalika semanten namung kula pecut mawi rembag supados saged mletik lan tangkar tumangkar krana badhe ngembani negari Ngastina ingkang wiyar tebanipun menika yakti boten gampil nanging malah mesgul manahipun parikesit lajeng sembarat kisah Kuku Prabu. Wah lah dalah Janaka Arjuna, kok kaya ngono adat lupiyut Daramandura kuwi ladak lirih. Ora beda kaya si Abimanyu mula. Kowe kena wae mecut rembug karo anakmu. Nganggo pangandikan sing landhep nanging yen karo putu ora kena ya Arjuna, ora kena. Wis tuwa ora iso nesu-nesu aku. Wah, jlamprok. Putumu parikesit wis ditetepake. Wah, kang ora suwe maneh bakal dijumenengake ratu. Mula yen nganti kowe ora iso goleki putumu parikesit. Wah, aja takon dosa deplok pecah ndasmu.
Koko Prabu. Pangraos kula negari Ngastina kok malah kados wonten samadyaning swasana ribet, Nyai. Menawi saking pemanggih kula, prayogi samenika Yai sowan dhateng Pertapan Saptawarga, ngaturi dhateng Kanjeng Eyang Panembahan Maswapati. Pun Kakang Mandura ugi sarujuk, Yai. Krana ingkang badhe kawisuda narepati ngembani negari Ngastina inggih menika darah Mandura lan darah Wirata. Inggih, Koko Prabu. Ingkang mekaten kula suwun sampun ngantos kundur rumiyin kepareng sawetawis lenggah wonten negari Ngastina, Koko Prabu. Inggih, Yai. Pun Kakang boten badhe kawratan Werkudara, mangsa bodha sawegakna kabeh putu-putumu supaya padha ngrapetake pabarisan ya. Aja sumelang. Ngestoke dawuh babar pisan aku njaluk pamit. Wah, bakal dawuh marang putu-putu Pendhok Yai Senoyo. Ingkang praitna ngati-ati lan babar pisan bodolna pasewakan. Koko Prabu. Monggo sesarengan kaliyan ingkang rayi manjing dhateng Datulaya sesarengan nyuwun dhateng Jawata. Murih negari Ngastina sesantinipun tansah manggih mulya Koko Prabu. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.